Hai guys, caraku ngumbah batur bayi ning desaku ngene iki lho guys. Beli kendil terus diumbah sampai resik. Luar dalam diumbah sampai resik. Nah, lek wis sekira resik, lek ngumbah nggak usah nggae sabun. Nah, lek wis resik terus dilumahne ngene iki. Ganti ngumbah godhong waru, guys. 3 lembar godhong waru. Nah, padha ae lek ngumbah yo sampe bersih. Nah, sing supaya debu-debu sing nempel ilang. Terus dimasukne kendil sing wis diumbah mang. Nah, ditata, dibeber sampai rapi. Lah bila lek sik enek banyune diguwak sithik. Terus lanjut proses si batur sing wis diumbah resik kuwi mengkae dibungkus kain putih, guys. Lagi kainnya putih sambil hati-hati langsung batur bayi sing wis diumbah di bungkus kain putih dimasukne kendile lek sing wis diumbah tadi. Terus ditata rapi, ditambahi garam, guys iki. Garame ditumpangne dhuwur batur terus ditata rapi. Lanjut buku sekolah. Lek sekolah ben pinter. Terus buku jilid ngaji. Harapane sok supaya anake pinter ngaji. Terus ada sisir kaca, guys. Anak perempuan ben pinter dandan. Terus pensil. Nah, lek noto kudu sing rapi, guys. Supaya rapi, tempatnya pun supaya cukup. Terus ditambahi iki, guys, ditambahine bunga mawar. Bunga maware warna-warni. Terus dimasukne pisan, guys. Terus ditambahi lagi jarum tambah benang. Juga dimasukkan. Nah, terus toto lagi supaya sing lek enek sing urung bener dirapekne. Nah, wajib ora lali ditutup. Terus lek wis ditutup digawa nang tempat duduk, guys. Nah, iki tempatku nang dapur mburi. Nah, lek duduk tempat batur bayi di depan rumah. Jadi melaku rada adot terus menuju tempat batur bayi nggon duduk. Biasane iki, guys, lek bayine cewek di samping kiri pintu rumah. Lek cowok di samping kanan pintu rumah. Nah, iki guys, tempate duduk batur bayi. Sedalam siku-siku tangan, lebar luase yo sak cukupe kendil itu tadi, guys. Nah, di waktu nyemplungne kendil, mandi, wudu, membaca Al-Fatihah 3 kali dan sholawat 3 kali. Terus diteliti sekira wis cukup, langsung dimasukne, guys, sambil membaca sholawat. Nah, terus ditata pelan-pelan supaya ndak sampai ngguling, guys. Karo tetap membaca sholawat. Lanjut diuruki sidik-sidik dengan hati yang sabar. Perjuangan demi putri tercintanya. Lanjut dhuwure dikasih bunga lagi, bunga warna-warni, bunga mawar juga lainnya sampai penuh. Terus ditata rapi sampai penuh, guys. Nah, sing murat marit kuwi di kumpulne ning dhuwure sampai bersih, sampai rapi. Nah, terakhir dikasih lampu. Itu dalamnya keranjang itu ada lampu, guys.